Nah, apa kita sikil? Sikil wong itu. Oh. Maju satu langkah. Set. Habis itu mundur satu langkah. Set. Ya. Eh. Kil ngentut. Set. Nah, ambil. Silakan ambil. Iya, iya. Kan, iya. Pakai alat boleh? Ora iso, kudu tangan. Wes, gagal. Yo, Bang. Jangan, Bro. Saya mikir kalah. Ya, udah. Reng! Apa ini, Reng? Apa ini, Reng? Siap! Kerok! Walk through! Apa kira? Apa ini? Sikil kiwok maju. Nganggo basa isyarat. Oh iya iya, wis carane bakong manut wae, nggih carane garing. Manut. Yo rek, kel waju. Oh, ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo, ayo gerak ayo semenang siji, loro. Mohon maaf lahir dan batin. Lah kok ora sesuai karo kok. Lah suwi kok ngono dadi kaya.
Yo iki kanu lahir dadah. Ya bener ngucapne ngal izin wal faizin mohon maaf lahir batin. Muga pagelaran iki berkenan kanggo pamirsa. Aja kapok sanak keluarga. Dijak nesani. Iki mung elenge ora bosen-bosene ya. Oh iya, apa le? Wis main seminggu 5 kali. Wiwit dino Selasa. Oh, Senin ora? Senin masuk pagi. Oh, pertandingan libur. Oh, Senin libur. Senin kowe muni masuk pagi penonton nang ngono besok. Lagi nama ya sing kita. Libur ngono bae. Libur penontone. Arek dhewe mlebu e rek. Ya iya. Neng semelange ku ndak rumangsane ku main isuk ku penonton rampok ora apa-apa. Lah gandeng ra main sing njali sepatu. Entuk tiket. Main setiap hari Selasa sampai Sabtu jam 8 malam sampai jam selesai. Jam selesai pokoknya. Bisa di mengerti? Anu lho, tiket bisa pesan lewat bisa reservasi. Oh, reservasi. Anu kuwi lho kuwi apa? YouTube lho. Oh, YouTube. Oh, ada media sosial bisa dilihat di YouTube. Oh. Channel Dinas Kebudayaan Surakarta. Heeh. Sama IG Instagram. Instagramnya wayang orang Sri Wedari. Bisa dicek, bisa dikasih sumbangan. Wah, seniannya dremis. Sumbangan subscribe kilo. Oh, itu merupakan hadiah dukungan toh. Dukung support, support. Ya, Ireng. Yo, Rek. Anu wis suwe ora jamu. Ora apa? Anu mandem wanita. Apa kuwi? Oh, eh. Oh, ala. Wis kono. Ana kawanan hari bodo. Iya. Bapak. Ayo. Bapak apa milih? Truk dadi mboke, Truk. Nek dadi mboke. Kok gampang wedok kok.
nano nane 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 nano nane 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 nano nane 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 nano nane kong pie kong sing sing pie.